Saking kau penak aku leh menikmati kendangannya Mas Regeng ngasih. Mata sembah nuwun Mas Adel nak tembangin tak. Ongge. Ongge. Ya. Respon tiba nika. Mangke tibun tenggo biar asar mawon menikah kegandengan wedalipun sampun ngepas gih. Oh, niki mboten ditelas nih. Tek ra krasa to entek ora niki. Lah kowe iki, lah kono meneng wae nek kono wis entek iki bengok. Gengge, kita etensi ini dua apa biar. Manja nih kena, kok rasa sadar ya aku nentek Gusti. Ya pas dintek kena, no. Catatan saya. Hey, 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 hey.
Joko. Mas Joko. Insya Allah rencana nih. Ya. Sabtu pagi tolong.
Cerah Foto Production. Aku rekor-rekor anu. Busarono mana Busarono? Iramane Samboyo Mas, Samboyo Mas. Yo. Lu
matur nuwun sampun kersa beksa. Wah, luar biasa. Cek jam siji, rasah mempeng-mempeng, gitu. Mungkin gak ecek. Orang kelemahannya pengendang ini mbak. Terus pundi? Lewat jam telu ngeluk alom, alom, alom. Terus lecek. Soyok kelawu, ay. Jadi ini awalnya ireng metalik, jadi dop. Anjir, lah ini kumpun dopingan ngatain. Wah, ini biasa. Dopingnya Sprit. Biar iklannya Sprit ya, biar. Sensasinya. Oke, monggo lajeng akan. Jan-jane kowe nengen iki.
matur sembahanwun Mbak Lalas. Memanise merati pacane mung prasojo gandhes luwes wiragane rina wengi mung tratapan montang manting tanjena nimasira duh wong ayu dasar pinter hamba beto nggih Mbah Tukimin piantune ingkang nembe jumeneng menika. Oh menika. Katuran Mbah. Nggih. Buka celuk mawon ndak jengak. Sehuning mustiko tuben lembut isma len sabaya pati merang raden wibratmoyo kang wis prasetyo hanen jembrianti. Sehuning datan
nyandingi nggih. Mas. Tuh pundi lho jenenge kenceng gak. Cek. Lagi niku bapake wonten perlu. Oh, wonten perlu napa? Nggih, nyuwun pirsa, Mas CR Production ki regane pira? Oh, ngoten. Langsung kontak piyambak mawon. Nggih, nembe nego. Oh, nggih. Mangke nek Mas Kris wonten ingkang ngubungi nggih berarti bapak nika. Oh, nggih. MC-ne kita ganti. Napa, Pak De? Dile mawon kersane mboten. Nah, nggih. Oh, nggih, matur sembah nuwun, Mas. Nggih. Minta lagu gendeng apa iki? Kok gendeng apa to? Nggih, wacana dhewe. Oh, nggih, gendeng. Nggo saking Bu Sarono ngersakaken gendeng kembang rawe ugi gubuk asmara tuan rumah. Oh, nggih, matur nuwun. Iki kijing miringe engko bar asar no, iki oh, ditembangke sing apa iki kembang rawe apa yen li? Kula nyuwun sing Jepang. Sing Cina mawon nggih. Anu tembange Yen Li, Mas. Yen iki dereng tutuk kok. Lah aku meng mbok umpama kok. Oh iya iya. Ngono nesu. Lah tak pikir wis e, lah kono ngajak wis ah. Cek. Nggih. Katresnaning wit Allah menika wedalipun sampun tasih cekap kangge setunggal lelagon. Nggih, Bu, mepet-mepet anget. Sudaryo monggo. Berjuang jika lindah.
Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Pak Wasito, monggo Pak Wasito. Bosan. Sito monggo Pak Wasito. Banten niki. Arisan. Oh, nek minggu ra nganggur larisan. Matur sembah nuwun, Bapak. Alhamdulillah. Pak Daryo asok pertama, engko sing oleh awake dhewe kuwi. Nggih. Yo. Nggih, lajeng nggih. Lajeng. Siap. Saka bisa. Mas Joni nyambut damel. Yo, asik. Aku sing oleh tak jajake bakso kabeh. Nggih. Lajeng nggih. Indonesia wis ngalalahke wong.